Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun para pupunden, para sesepuh pinisepuh ingkang hanggo mestuti dumateng papoyan kartamen ingkang pantes pinundi-pundi. Dumateng para pangemban-pangembating praja, satriyaning nagari minangka pandam pantuming para kawula dasih ingkang sinumbuh ing pakurmatan. Lan ugi dumateng para alim, para ulama ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning Ilahi. Minangka panuntun kiblating panembah ingkang satu huluhuring budi. Boten kesuwen dumateng panjenenganipun keluarga agung Bapak Bambang Sukoyo adalah Ibu Darniati ugi ingkang tansah kinurmatan. Monggo-monggo sami ngunjuhaken puji lan syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos. Bilih wonten ing rinten malenggahan dinten siang punika kawula panjenengan sami sampun pikantuk pinten-pinten karomatan kanikmatan ingkang arupi kesehatan lan ugi panjangipun yuswa. Sahingga saged makempal nyawiji nuhoni napa ingkang dados dawuhipun panjenenganipun Bapak Bambang Sukoyo dalah Ibu Darniati. Derehang estreni anggenipun panjenenganipun Bapak Bambang Sukoyo dalah Ibu Darniati netopi darmanipun aspuh. Ngendas pitulus kang putra putrinipun Hangrakit Sekar Cempaka Mulya Mahargya Sutomiwaha Siwi, kang putra kinasih sesilih Diah Ayu Elisa Devi Sari SPD ingkang wonten ing kirang langkung tabuh 11 sampun kaijab kabulaken kalian atmaja kakungipun panjenenganipun Bapak Agus Jasmanto SPDI dalah Ibu Siti Saudatun T SPD mijil saking tlatah Jalan Sekawan Ulas Unit 3 paringan wasiat asma Den Bagus Muhammad Hasan Asmansyah SOS. Alhamdulillah anggenipun ijab kabul pikantuk berkalan pangestunipun saking para pepunden kabaringan kelancaran pramila wonten ing wekdal dinten sia punika badhe kalampahan kanthi adicara wisuda utawi panggihipun Riyat Mojori Santemanten ingkang dipun pandhegani kalih juru tata rias Dian Mekar Dekorasi. Binaru swaraning prat homonya hangari hangabar kedawang Puspawarna kaya ana gondha gambar arung katiyuping samirana manda kawis tinggal jekaring tumanten putri mijil saking panti busana. Panti ateges papan busana ageman, mijil saking panti busana ateges miyos saking papan ageman. Nedya semarak wonten ngarasanipun para tamu manjing ing saklebeting sasana pahargyan lumenggah wonten ing kursi rinengga. Saking barang rakit tita swara sumangga dipun gentos kanthi gending kebukiru. Geter beter kayane teja kamanter. Ora sak jroning sasana pahargyan.
bebasan surang kebetus rubuh suarani awet kena pangribawani kena pangribawani tumanten kakung ingkang katingal agung ageng lan wibowo tumanten kakung lamun kajinandra bebasan kurang condro luwih ing warna ugi hanya kapi sarana-sarananipun adicara panggih kacekapan ganti sesekarang kembar mayang utawi kalamat Jayadaru Jayadaru dados pralambang bilih sampun tumurinipun wahyu saking Gusti Kang Maha Agung dumawa wonten ngarsanipun Sri Pinanganten kekalih ingkang sumangke badhe lumebet wonten ing bebrayan enggal hambangun Bali Wisma mugi tansah pikantuk kaberkahan saking panjenenganipun Bapak Bambang Sukoyo dalah Ibu Darniati tindak lolonyan hanglarapaken siang putri Kinasih kanthi kebaing katresnan netepi dharmanipun aspuh tuhu wis pinesti ana titah Gusti ingkang asipat jalu lan wanita ingkang nedya nganci ing lamadhyana nggih sambut jilaning akrama nulya kumlawi astanipun Pinanganten Putri Hambalang Gantal mring tumanten priya kang winastan gondang kasih tumanggap astanipun Pinanganten Putri ngaturaken sungkem pangabekti dumateng Kang Raka Den Bagus Muhammad Hasan Asmansyah lan tumanggapipun astanipun Pinanganten kekalih sumanggih saking astanipun Pinanganten kekalih badhe kawijian kabasuh kanthi tirta kang suci tirta kang wening lan ugi saking juru laksana Dian Mekardika Rasen nderek nyuwun ndedonga wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbing dumadi mugi kemawon Pinanganten kekalih anggenipun ngayahi gesang bebrayan wonten ing Alamadya tansah pikantuk karahayon dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Sri Pinanganten Putri Dia Ayu Elisa Devi Sari ngaturaken sugeng pangabekti dumateng Kang Raka Den Bagus Muhammad Hasan Asmansyah punika dados pratandha punika dados pralambang bilih sumanggih kanthi tulus lan ikhlasipun manah Dia Ayu Elisa Devi Sari badhe tansah hanyuwita wonten ngarsanipun Kang Raka kawistara kanang antiga tinabak padha pecasak nalika dene tumanten kakung pejahipun tigan punika dados asem pelampita bilih tumanten kakung calon dados lelantaring tuwuh utawi wiji ingkang suci pratima bangkit tata jalma putra kinarya tetalining ing akrama kanthi tanggaping sasmita Dia Ayu Elisa Devi Sari Gita
Hanjeng gumring pepadhanging neraka sarwi sumembah sarta hamiji samparanipun Kang Raka Den Bagus Muhammad Hasan Asmansyah. Sampun ketinggal paripurna adicara panggihipun Ratnajaya sang temanten ngadani adicara salajengipun non inggih wonten adicara sinduran dumateng kadang prangat pitot swara saking siji dhewe sumangga saged dipun entos kanthi gendhingipun gendhing kodhok ngorek. Didipurna adicara panggih tumuli lumadi kalajengaken kanthi adicara sindur. Kawistara temanten kekalih sinegeban sindur ingkang katuraken dene ingkang ibu kanthi tanggaping sasmita panjenenganipun Bapak Bambang Sukoyo Gita Hangasta poncotipun sindur sumangga tindak kanthi lon-lonan tumuli hanganti putra temanten kekalih tumuju ing unggian kang tinuju. Kawuryan alon-alon tindaknya lan banget pangati-atine ingkang bapa tuwini nganti putra temanten sekalian tumuju ing unggian kang tinuju punika dados asung prampita kang binuju krama. Mugi-mugi anggenipun nepusi jengganing agesang manguning brayat anyar sumanggih tansah kebak ing pangati-ati datan grusa-grusu. Sak sampunipun pinanganten kekalih tumuju ing unggian kang tinuju kanthi idi lan pangestunipun panjenenganipun Bapak Bambang Sukoyo dalah Ibu Darniati. Sri pinanganten kekalih badhe kalenggahaken wonten ing kursi dampar kencana. Nyuwun tambahing pangestu wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa. Bismillahirrahmanirrahim. Sumangga panjenenganipun Bapak Bambang Sukoyo dalah Ibu nglenggahaken kang putra kekalih. Sri Pinangantri sarimbit sampun kalenggahaken pramila kalajengaken kanthi adicara sungkeman. Wus lengser saking palenggahan risang temanten kakung hanganti kang garwa sumarak wonten ngarsanipun ingkang bapa tuwin ibu tumuli sumungkem lan ngabekti
nyuwun idi pangestunipun anggenipun palakrama mugia tansah manggih bagya mulya saged langgeng dumugi sak lami-laminipun. Raos sumendal manahipun panjenenganipun Bapa Bambang Sukaya dalah Ibu Darniati. Labet enget panjenenganipun Bapa Bambang Sukaya dalah Ibu Darniati. Bilih datan kraos kang putri kang duk nalika semana wiwit tasih timur wiwit tasih ing saklebeting kandungan ibu. Kang putri kinasih den halinting katulang kautamen dene ing mangkih sampun kepareng purna tanggal jawabipun panjenenganipun Bapa Bambang Sukaya dalah Ibu Darniati minangka jejering tiyang sepuh. Kang putri kinasih wus arsa winengku priya kang dadi sesiliing ati. Ngaturaken sungkem pangabekti dumateng ingkang Rama labet enget bilih ingkang Rama kang wis sembada ngukir jiwa raga dadya lelantaring tuwa. Ing parandene ngaturaken sungkem pangabekti dumateng panjenenganipun ingkang Ibu. Labet enget bilih ingkang Ibu kang wis kinarya papaning yoga brata saklebeting Nawa Candra Dasari. Sarta saking panjenenganipun ingkang Ibu kang wis ngliting wiwit alit dumugi akhir dewasa bebasane cilik kagedhekake bodho kapinterake. Dumateng para lenggah, para tamu kakung miyasana budi ingkang tansah kinurmatan, sampun kalambahan anggenipun Sri pinanganten kekalih ngaturaken sungkem pangabekti dumateng panjenenganipun ingkang Rama lan Ibu. Kanthi pangajab nyuwun tambahing donga pangestu berkahipun saking panjenenganipun Bapa lan Ibu. Mugi kemawon pinanganten kekalih anggenipun ngayahi gesang bebrayan wonten ing Ngalamadya. Sumangkih tansah pikantuk kaberkahan karahayon lan ugi saged ndadosna kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Langgeng anggenipun bangun bali wisma langgeng sak lami-laminipun dumugi pungkasipun yuswa. Ugi saking pinanganten putri sampun ngaturaken bektinipun dumateng panjenenganipun ingkang raka imamipun wonten ing keluarga Den Bagus Muhammad Hasan Asmansyah.
Sri pinanganten kekalih sampun keparang lenggah wonten ing kursi damar kencana kalajengaken ganti adicara kacar kucur kacariyos dupi wis ngancik ing titi laksana pinanganten kakung ya jumeneng ngasta tilam lampus isi was kaputara Jawa Genes Palawija segara Pancawarna miwa arta receh kasuntak ing panggon ingkang garwa katadahan katampi mawi sindur ingkang awarni rekta minangka tetunggaling keluarga terbi tanggel jawab hanya kapi sandang pangan ing keluarga tombo kaya kacang kawak deli kawak jagung kawak wonjar arta pralambanging boko wastra miwah hartaka mugi-mugi kemawon bisang temanten kekalih ing tembe kacekapan sandang pangan syukur bagi pinanganten kekalih pinaringan kasugihan lamun to pinanganten kekalih pinaringan kasugihan sageta lumeber pring para kadang sentana saha tangga tepalihipun Risan temanten putri Hanambi Tama kaya dhateng wonten ingkang rumebel senajan kang sakjaga punika dados pratandha bilih dados wanudya kudu ingkang geminus tisur titur ngati-ati salajengipun pinanganten kalih nindakaken dahar kembul dahar utawi nedha kembul ya wis ngarani sesarengan pralambang sageta tumangke-mangke sih katresnanipun tumanten kakung lan putri jumbuh ingkang jinayuh saeko karti sembodo ingkang sinedya rerengganing basa ngatem sinebat manunggaling karasa marganing mulya salajengipun non inggih adicara ngunjuk toya wening dados pralambang kalamun isa minanganten badhe necemat dening asmara jalma manunggalaken ing rasa satemami jelaken kamawari seta saking pokaling bapa miwah kamawarni rekta saking pokaling rena ing tembe sageta mbabar putra kang minangka rerengganing Bali Wisma kang minangka reruting adicara pungkasan wonten ing adicara panggih non inggih adicara bedhaing ingkung adicara bedhaing ingkung punika dados pratandha punika dados pralambang bilih pinanganten kekalih Dyayu Elisa Dewi Sari lan ugi Den Bagus Muhammad Hasan Asmansyah sumanggih anggenipun bangun katresnan pinanganten kekalih badhe tansah sesarengan anggenipun bangun katresnanipun dumugi pungkasipun yuswa punapa ingkang sampun dados takdiripun saking Gusti ingkang akarya jagat ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti kanthi lafaz alhamdulillahirabbil alamin reruntuting adicara wisuda panggihipun Riyatmaja Risan temanten kekalih sampun kalampahan kanthi sampurna mugi ndadosa kaberkahan kunjuk pinanganten kekalih lan ugi katur dumateng keluarga agung saking panjenenganipun Bapak Bambang Sukoyo utawi keluarga agung saking
panjenenganipun Bapak Agus Jasmanto mbok bilih panjenengan badhe foto sesarengan pinanganten kekalih sumanggih dipun dadosaken kenang-kenangan wedalipun saged dipun mulai sapunika kanthi cara gentosan sumanggih badhe dipun dokumentasi kalian rencang-rencang foto komo lan ugi DVS TV-ne wong punya gawe lan ugi saking jasad kawula pribadi ingkang minangka dados pepanduning adicara panggih mbok bilih wonten atur lan ugi tata basa ingkang kirang meranani wonten penggalipun panjenipun keluarga agung Bapak Bambang Sukoyo wonten ngarsanipun keluarga agung panjenipun Bapak Agus Jasmanto lan ugi wonten ngarsanipun para lenggah ingkang tansah kinurmatan sedaya kala wau saking cubluking pangertosan kirang anggenipun pasinaon pramila saking jasad kawula pribadi tansah nyuwun agunging samudra pangaksami ingkang tanpa pepindhan swasana wedal kawula cekapi semanten akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun kawula nuwun.